Oh, talak nganu sega kowe mati. Iki lho dhuwur. Ngene. Wis mongko iki ontal-ontalan ku akeh kok. Aku saiki. Lho, berangkat tuh yang nekek. Asli jatuh karo satrek. Engko roh ra ibu neh sam. Wong berangkat, guys. Wah. Ini untuk mbok pangan. Hah. Dulu. Ya sekarang tak ketok gembi. Seraus. Banyak mangan. Lu kok yo mangan saiki taek. Aku pengen lu. Iya, pengen telurnya. Ya ampun. Tapi mbak sambal rong iki kan? Tuh. Bismillah. Wah, oh. Mantangannya kok. Keluar ya. Udah keluar. Ono naran jablok. Nah, aku juga apa? Ngangen. Aduh lemak. Aduh. Tapi sambelnya pedes nanti romboke. Kok racun ya? Rombok setan iki. Iki enak. Kayak mbak siapa? Apa nih? Kono lho pas nang Jogja lho. Diona. Mbak pas nang Jogja liburan lho. Ya Allah, Rai kok hitam-hitam ya. Marah apa? Ya Allah, pedes ya. Rombok iki asli, Tin. Setan ini malah setan kok kene ora pedes kok ya. Kayak si cat ya. Gua mangan ora sarapan iki nang. Enggak. Pak emang gini? Pas sekolah mau aku harus sarapan. Udah mulai aku. Tak tunggu nih. Oh alah. Kenapa dia buat ini? Berapa aku kayak? Udah beri. Timbang. Tapi enak kemangi, Tin. Tin. Ikutin. Ya Allah, enaknya. Kok gelingseng mentraiku yo. Tinggal apa gawene nang anak kamar wajah mayu ngono. Apa? Pamer wajah ngono. Iki aja asli sak bener. Ikilah asli Bugis. Asline ya kuwi raine iki sak. Dus. Jadi pedes pek maknya. Ya piye iki? Pedes apa mbak? Iki gagang iki mak atos sih. Nyogrok aku. Lombok setan. Terus kangge iki yo lombok nyenyek tenan iki. Biasanya ora. Aduh. Kan ada enak. Terus. Rasa kusin tak berasa kita kayak kan? Inuk ya, berasa ya. Oh, layak man. Tak jangkik ini. Beras ki inuk di mana? Ini apa?
Berasi Mas Adi. Tak tuli ini. Mas Adi sopo? Pedes. Kilo. Banyak es malah panas cangkeme. Jadi pedes kok mek sambel neh. Oh, pedes tenan. Sumpah. Alah. Pas aku mau masak jangan asam tak seger mau. Hasil sarapan ini. Ini sebentar. Jam 11. Aduh. Setengah 11. Pedes itu. Sumpah pedes tenan. Lembu empira. Sampai setan. Tak tahan di biar buyang. Enggak lah. Kan di lomba apa ngerti? Ini mata ini bang. Pedes ya apa? Aku nak nyambel. Nek buat itu polu weh. Uji nyali guys. Orang uji nyali setan. Uji sudah. Anakku gitu. Yang gak balaku. Oh, alah. Mau ke Pak Indonesia ya kan? Ya. Boleh ambil. Langsung judir. Wah, mangan pedes sih rambutnya seperti anu gitu. Putih ya? Lah dia pokoknya makan pedes lah aku. Iya. Aduh. Biar mangan pedes sih rasa sehat ya, Tin. Nek ngene iki sehat. Ombene anu apa jenenge engko jenenge dingin nih pedes nih. Kenapa ya? Untuk lu emang belum. Enggak ya. Walah, biru. Nah, isor. Entek kabeh untuk Kenapa untuk rampal kabel? tak cowok-coki. Lalu untung Sing paling kenal keloro tuh terus ngono kok. Tak cowok kro itu tak pei apa terus. Pek kapas terus tak. Beredan.
Surah. Terus apa? Dadak duri piring. Mak. Mbak sambel. Sambelnya kok racun. Aku malah ngateni wong aja mangan beda. Goreng ndok enak. Sampai lampu nyuruh. Lah niku napa tong dadang, Mak? Apa tuh? Sayur rawon kuah saiki iki. Oh. Kak buat jejak lu sitok ae. Sing isine mau tak terus terus ki kerek tok. Nyuwun semangka, Mak. Amit. Amit. Rak semangkane wadung kok. Sambelnya kok ndok. Lah aja Lah pedes sih ya iki. mateni wong. Enak ini. Ini mamping telu ini lho. Nggih, mulya niku. Jam niki jam 10:30 men 3. Nah. Lah ger. Lah ngentek kok bengi ping pira ti? Ini tuh 5. 5. Nah, Awan ngono. Awan karo sore lah. kan telu. Wawan nah. Terus jam 5. Bengi gak? Gak. Nek iki bengi wis turu. Jam 8 jam 12 turu. Aku mangan jam 5 wis kuwi, nek bengi jarang. Gak mangan. Aku nek butuh mangan mau mangan tuh nang. Iya, tak sana. Mah. Parkir ya Allah segere. Tapi kowe ndas karek doyan ya, Tin. Gak ngelu ndas gak. Tapi itu Gak ngelu gak wis tuwa batok kok ngono batin bocah. Mbok jarang apa? Matin aku mah. Jarang apa? Mah, kok tak jok kowe mangan sing mangan kowe kok penakan. Orang pikir mah. Enak sumpah. Wis seneng kok Tin. Ya Allah, Tin. Lontong iki ne seneng iki. Oh, enak tenan. Aku ki nang cepu iki nek sing favorit pangan enak. Enak ngambel ambek semongko iki aku suwe lah. Mbok kok mangan ki ulah nyatek kan aku. Makanan sehari-hari. Iya. Nek lontong kikil kan paling aku. Gak. Pirang tahun pisan aku seumur hidup lagi kuwi mangan lontong kikil kok. Wah, Lah tapi dek dase gede ki ngono kono ki. gak. Ini padanan. Baru Enak ambek lontong kikil ambek kowe enak ndi? enak lontong kikil. Enak lontong kikil ambek dase kuwi. Dase mau das tok kowe mangan. Si tak tek di. Tak kan gak main Inggris. Entek. Ih, kak ngelutin. Gak. Kak wedi kowe. Berarti kenapa ya? Lah kowe di darah tinggi ti. Iya, tapi gak ngelublas sih. Aman nih. Iya Lho lho. kok aneh. Ya yo. Aku nek darah tinggi ki mikir yo ki nek ora muleh, nek bengi terus dolan rada muleh iki aku mikir terus darah tinggi yo. Nek sehari-hari ki darah rendah terus aku. Oh, ki darah tinggi. Lah kuwi jarem darah tinggi. Ngomong wong. Waduh. Aku sak umur-umur rong tau tin mandas ngono kuwi tak ngono-ngono. Ngeroh kowe kok enak. Iya. Darah tinggi ki aku pas mikir yogi mulai STM ki lho aku. Jero mikir gak mulai gitu tak pikir, nek kok orang nek mulai terus aku ngeluh terus tak berharap darah tinggi. Nek anu sehari-hari ki yang kenane ya mek 190 ya kuwi wis darah. 100 ya kurang. Iya. 90 anggere periksa ngene anu periksa suntik ngene buprek wae. Kok rendah meneh Mbak 90 aja sik Mbak. Walah mau kikil ngono ki lindak-lindak ngono ki aku yo gak sukai. Kikil ki ndak enak-enak ya. Wah lho. Ada koyo ngono tin. Lengone ngendi lho, nglirap ngono kok. Ning ndi? Gak nang kuwi lho tin. Ning dumpak kuwi lah. Iya. Gak iki tok iki. Gak kuwi. Gak iki. Wong biasa iki masakane. Ya Allah, seneng ya tin. Wae-wae seneng. Memang kira teman Pak. Ibu. Endi lah aku mani. Lah kayak melok wong ini gak tau melok iwak mani Pak Tin. Dek kayak melok wong. Walah. Kalau wong iki ora tau mangan iwak iki jarang yo. Paling gak ayam. Gak itu darahku ngono ki dek aku juga di Mbak. Apa nek Surabaya kuwi malah makan makananku pokok menyok mbek sampai terasi ngono kok. Mangan sego ki seminggu pisan. Banget aku melok Oh, wong. ya. Aku badok enak itu. Tenan Tin, aku dijak bosku Mbak Wati kowe nang restoran. Wong dek kae rong enak restoran dek aku wis mangan ngono ki Tin. Iwak ngono ku lho Tin. Sing koyo yuyu ki jenenge apa? Kepiting. Kepiting ki gede ngono ki Tin. Ya nang Nek restoran. kepiting iki aku yo pengen tapi dipangan apane ngono lho.
Terus aku dikongkon nek sing mangan dikei kaya ngono ki makan mis restoran mbek bosku. Klambi ngono ki dijak nang restoran tapi aku klambi kok restoran nenggok ku lho mall. Nang mall iku udah mis ambil tuh apa BH kotang dikongkon mek. Nek Matahari Semarang kuwi wis lebonanku mlebu metu, tapi cuma dolanan tok. Walah nek ngono kuwi darahku. Sama aku udah dijak tahu sing melok nunggu Bekasi kene iki ya dijak nunggu Ancol. Nek iki ora Bali iki. Tapi tak pangan. Mangan iwak sapi ngono ki di geprekno ni ya tahu Tin terus digawakno rendang dari Medan. Digawakno aku asem-asem. Sing entekno ya aku. Ya asem-asem. Tin. Aku mangan iwak-iwak wis. Kak mangan lho toh. Kak, wis. Mangan anak aku njal aku. Aku paling ayam wis sering ki ayam mbek lele. Lele. Aku panganan iki sing paling tak seneng iki sambel. Ini ku lho. Walah, kayak marmo bagus. Enak. Wis mbok kae kikil apa mbok entong wis. Gantung kuwi lho. Mungkin yo makanan favorit kuwi. Kita mangan restoran ki yo. Iwak entok. Wah. Entonge. Aku ning digawani mbok anu dinani. Ini tak ngerti nang kota enek entung main dientung terus aku dik ndoro. Oh iki Mas Agung gak cek nang kulkas niku nek mantong Pak. Walah. Iya nek ini dintekno terus sikile melewat ngono kok. Lah iya. Dene pancak kancam dhewe langsung entek. Pang dhewe. 20.000 sak gelas. Kuwi enak. Enak. Jeruk Tin, kremes ngono lho Tin. Jeruk yo. Iki di blender apa piye jeruk iki? Ya Tin. Ya, di blender terus dilokno terus dikremes ngono yo. Kremes King sapa iki? King Abdel lho. Yo kita. Gak iki King Abdel orang ini ra ini kok. Iki koyo sing nang Oh, gak King Abdel iki. King Kong. kerpesan kuwi lho. Lah iki yo gak King Abdel ning King Kong. Ngawar tenan ya. Wis aku ngarepin kuwi. Ndong buatok ping 3 kok. Lah mangi ceritane ki nang omah mangan nang lek oseng pare. Engko aku ya pe masak ndong kan nek lesu, nek gak lesu yo gak. Pokoknya kontenku aku tak isi mangan aku. Terus mangan ben. Terus dulang kinara. Terus gak entek, tak ibu sego, tak pangan mbek rawon. Terus iki mangan mbek sambel. Iki bajel iki rawon iki saiki. Iki elok iki Kok iso mah? Gak apa-apa, lah kok ngono kok. Sing ape nganu kono lho Tin aja kono mak aku kono sithik. Itu cocoki Isi enek. sithik enek. Ngancak masuk ngancak resik. Kok dikelati pirik. Mak sarapan apa? Hambel lho. Mak iki yang badut tak jam pinten? Walah nduk jam 8. Dekat setengah 9. Iya bingung aku malahan melok bingung dek. Di sithik ora dimati aku. Sambel mentah ya enake. Iya. Dari udah mangan Mbak Tata terus udah mangan kamar. Suwek kraus. Wis Tin. Iki ora ana isine, Mak. Wis tau Tin aku tak jajar rawon koyo nggone anu kok ora. Wis nguyup. Suwek pedes. Tindak ora. Dia nguyup memake. Nanti nafas. Yo sambel emake menggoda. Iki nek Tin yo ngames saya. Enak sambel Tin. Pokoknya enak sambel guys. Seger waras terus sengkarane cedak rezekine dono plaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.